karuan. Yo.
Iki mau centak gawe dhuwur. Centak gawe dhuwur ning aku ora kuat. Aku yo wis mikir ngono. Ayo. Yo Res yo. Paris dalem lho lambemu. Yo.
Jumadi dipikir sing enom dipikir sing enom sing tuwa dongan golekno dalan Gus golekno dalan padhang ya arum berat wangi ler Banjaran Sari berat wangi ler Banjaran Sari kembangke tawang dedek bulan kerlang kerip kaya sedya dasar arum kawangi tutut rasa romaruran wangi ler Banjaran Sari kembangke tawang dedeke wulan kekaman kerlang kerlip kaya sedya duka rata asmara dasar arun kawa wangi tutut rasa romaruran wangi ler Banjaran Sari hati-hati dalon-dalon dalon-dalon ya aman pokoknya aman kowe wis apik le sesuk sreg pindah le latihan ya le ya aman Paris dalem le iki terus kepiye Riz iki eneng lagu kreasi meneh le we kreasi garapan aku ro Jumadi meneng no dongake niki wau waroke Kiai napa le Kiai Suro mangkati Suro ki tegese wani mangkati ki cukup nek bayarane cukup ya diangkati
kita pangkang dosa kita semengene muncul suara cek-cekan cicit cuit-cuit cicit cuit-cuit cicit rame suara cek-cekan Talon dilaras ben kepenak toh ora perlu grusa grusu sing penting ora suwuk kersane ngalah ayo ngono to iya weh penyanyi ini guru montak mandor ora gelem nyuara kakekane sluku bathok bathoke elo si Rama menyang Solo leh olehe payung muta jentit loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek talon kose Mbak Ismi ditata iki sluku-sluku ora sluk-sluk ya ayo bacutke bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ilailu si Rama menyang Solo golek payung muda jeneng loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim suku-suku bathok ilailu si Rama menyang Solo lek golek payung muda ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim suku-suku bathok ilailu si Rama menyang Solo golek payung muda wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi
ngono sedit lolo bang wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek Jebule Cina mati iki nek medeni ya Pak Jum ya. Angge medeni bocah nek urip golek duit wah jajalanat ade urip ra iso golek duit ya Pak Jum. Wah ini sare berguang gak angge. Wah iki terus kepiye Cok? Ben dipikir sing enom. Ben dipikir sing enom-enom. Ayo pacutke. Lara tenan to sing bende rime bodol to nyeplos kile asile Nek kowe ra kleru ora ana sing digrenengi. Jan-jane luar biasa salah sapa Mas Irul jumeneng sip kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono diku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yen kelingan marang siram wong ayu kaya rindu yen lujen jroning atiku zaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa sikap Mas Irul semono sing ramonate prasetyo susah dilakoni kanthi nilo kula aku ora ngira yen sliramu citra bakal kromo milih karo priya liya Aku tak sek kelus-kelus kok menawa kecetit ya. Ayu tenan. Ya. Ngalengko wis dadi awu Simono krawal kale. Kobong gede jroning praja main ke Cok
Iya wae ne ora dokoke. Iya wae ne kok dokoke nggon Wirayuda. Aku mudeng kok Agus ki jan mbuh kok wonge wis jan. Bacute apa sing ngendang? Terus kepiye? Dilo mandeg ngene iki rak ya kepenak to Pak Jum. Ya ora pati mangap. Ora timangap-mangap. Garap wong tuwa ki ora sak senenge dhewe. Nggih, sing sisih begogok, sing sisih ngadeg. Nek begogok kabeh ora kepenak. Lakimu buktine kanca-kanca begogok kabeh, aku mau ngadeg dhewe karo Irul. Longop kok. Wah. Suwuke medeni Pak Jumadi. Iki rada kersane ngalah sithik. Kaya tripet lamuran kok. Iya, jan. Pokoke sing bloloki ngisor kuwi lho Pak Sri Mburi kuwi lho. Wah, ya. Bloloki cah. Mari ngelak. Yo, ayo. Pengendange yo ngelak Pak Sri jebule. Pamitan aku ngombe sik. Ngombe sik ngono ora apa-apa. Ngombe oleh ora apa-apa le. Ngombe oleh. Milih sing campuran apa sing milih sing watah? Apa susu? Ya. Susu yo enek loro yo. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumi goyang. Oh
joya akale joge perkarane dunya wingi lelatihan iki nek selubungan iki Talon-talon oh dibacutke lagu wajib panaku semua iya ayo kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uri ayo nang mulya kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ayo datang buka mulya kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ayo datang buka penyanyi, penabuh, pemusik iki ora mung sak butuhe lagu pepeling tumrape kowe-kowe kabeh tiruwa karo aku taat mring agama supaya uripmu besok kowe mulya ya ayem tentrem ki ya nek pacare teko wah lah ngono to ayo bacutno Riz bacutno aja suwe-suwe Riz pacare teko Mbah Kemo kuwi Mbah Kemo eling sira manungsa elingono padha salat ngaji sadurunge kateganan molo ekan juru pati la ilaha illallah al-malikul aqul mu'min Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'il amin eling sira manungsa eling ono padha salat ngaji sadurunge warokane wis dadi
Bali podo Bali le. As. Aku jaluk pamit mulai aku arep Bali we. Wah, duduk karepe dewa ayo. Ayo mundur, mundur padha mundur le. Bali, Bali padha Bali siji mongko sawiji le. Yo, yo. Ayo lek Bali golek keblasok. Bali. Yo. Siji. Masuk, ayo masuk. Bawa masuk aja, ayo. Duduk karepe dhewe. Yo. Panas aku panas. Panas aku panas. Ayo Bali podo Bali. Selak ganti ngesti rahayu sesuk. Awas. Yo. Mbak Eswira dijak, Pak Jumatira dijak. Dipegat. Pak Sri ora. Abe. Dalon kudu sabar toh, sabar. Yo, gatke yo. Sabas bor.